Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Hadratul Ulama wal Fudala, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid di Gusturoyo sesepuh bini sepuh Mojokerto, pun Karangnagar sesepuh ingkang sangat kita hormati, kita muliakan. Hadirin hadirat jamaah rutina Ramadan ingkang sangat dipun muliakan kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kurang ngedekor. Kamopo mancing iku maso watu atau titik ya. Kamopo sementingan semangat. Nggih, semoga-moga kabeh diparingi panjang umur barokah manfaat padha ngemani riyo kabeh. Nggih. Nanti sing rapi ya iso ngerasano enak ya rapi nih, sing durung rapi ya muka-muka nanti berdoa jodohnya Allahumma. Amin. Wis tegone wis iku tok sing diarep-arep apa meneh jajaran ayo. Nggih ya. Sampeyan tak tongano duwe akeh nek dipecucuwi ya ngono ya tetep gak iso enak lho tetep sing jajalan. Duwe-duwe dikei sing diwehi mecuc. Kudu nyawatno tapi kertas. Ngene kok tetep wae kritik rada akeh titik terus tak ucalno. Tanpa nono. Semoga-moga kabeh ini barokah manfaat. Bagi suben matur nuwun sanget dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Kemawon kang rawuh niki ku apeh. Sana putune, sak keluargane, sak mbah-mbahe barokah bulan Ramadan. Sedunia keburu tadi wawang sing oleh cintanya Kanjeng Nabi di syafaati Kanjeng Nabi tentunya ini besok-besok di syafaati Kanjeng Nabi dan akhirati Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa adalina min barakatihi fid dharaini. Amin. Ana Miftah. Kana Jawis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man badala dinahu faqtulu. Ini termasuk salah si jenis hadis yang sensitif. Ya, cuman diwocok untuk kebeleri kalimat wais nang dinding gue celuri diteng. Soalnya diang kita mata ini buang niku ibadah. Aku besek. Man utawi sapa ae padala kang ganti ngelih ganti ya ngelih sapa man dina kuwi ngagomoni man tegese metu teko agama Islam fak dulu maka becik maten ana sira hu ikman lho ya matos ya makane napa sih kula kali sampean niku nek istidlal
tau ngaji usul fikih, ya tau ngaji ilmu bahasa Arab, ya gak ketang balagoh mantek, jadi ngerti runtuk di batek, runtuk di maani, ya runtuk di bayan. Soalnya yang nampak jenenge Quran itu bahasa Arab, hadis itu ya bahasa. Nah, yang umum dikandani nggih dalil iki tok manfaat taladina waqtulu. Terus gak dijelasno konsepe gawe dasar balagoh karo mantek, gak dijelasno dasar teko asbabul wurute. Yo nang dinding opes me sing ngono terusan. Cok ketok jleb, cok ketok jleb terusan. Allahu Akbar. Les ngono nang. Model kaya superhero ngono terusan. Saben syuting ta yo apa. Nang dinding ayam-ayam gladi. Nggih. Makanya kaya ngeten iki nggih perlu dipahami konsep edisi. Sing diarani riddah iku apa? Kapan wong iku diarani murtad? Terus konsekuensi teko murtad iki sing ya apa? Sehingga wong niku gak sampai salah nyoba hukum. Sing tau ngaji sulam taufik mesti eling. Sing jenenge riddah tegese wong metu teko Islam, diharani metu teko Islam niku krana telung jalur. Lho nek konsep iki diterapno temenan, terus sapa sing metu teko agama Islam, mbok liwat siji, mbok liwat loro, mbok liwat telu, kudu dipateni. Lho ala bacaan tem mriki sumpah. Gak ketang padha-padha wong karang nongkoni bacaan. Ya. Soale kaya-kaya niku kula kali sampean niku ya gelak keprojot. Titah. Wong niku diarani jebal teko syahadate. Nek nglakoni rita itikadiyah. Maksud rita itikadiyah niku wong sing ucul islame gara-gara koder tauhid, gara-gara koder iman. Meneng-meneng ragu temen tak pangeran wijen kano kanjane kano keluargane itu kodiah meragukan bahwa Tuhan itu Esa. Niku pun sakjane wis murtad, gak usah ngomong, gak usah ikrar, ngiyakini ya. Gak yakin Kanjeng Nabi niku utusane Allah Subhanahu wa taala, murtad. Gak yakin Quran niku kalam Allah Subhanahu wa taala, murtad. Gak yakin besok-besok ono dino kiamat, murtad. Gak yakin bedinane sing dilakoni sampai sing kate dilakoni sampai sing wis dilakoni iki melu dalan kodok-kodok dari Allah Subhanahu wa taala, murtad. Yes, gampangane gak 100% oleh percaya rukun iman berarti gak iman wis ngono tok. Niku itikadiyah to wis. Wis les 16. Amblasus. Niki ridha itikadiyah.
Tegese Pak dia omong gak nek uang pun koyok ngene iki. Ya yes, sepeda. Paribasan masuk bendino sembahyang, bendino poso. Bentahun munggah haji, tapi nek rukun imane gak jangkep, imane yo katut gak jangkep. Ngoten. Berarti syahadat yo katut gak jangkep. Jangkep utawa gak percaya karo rukun Islam ati sing penting madhep lapo adek sembahyang bareng lah sakjane ridah ridah nek cuman gak nglakoni krana limpi gak ngelakoni krono apa jenengnya seliwur baru terus bokot-bokot teiling terus gitu dilironi ini jika tapi ini duwe keyakinan bahwa kita ini menjadi Islam tanpa perlu menjalani apapun yang telah ditetapkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu saja nih wis podo gak percaya karo Kanjeng Nabi. Yang penting ada dodoy kono Allah. Wis padha ae. Sembayang gak sembayang iku urusane siji lah. Wis ngene iki, gawe aturan dhewe. Nabi anyar aja. Wis enteng aja jawab bingung niku Nabi anyar aja. Kecapan lembu ini. Balene tuh aku kumawal. Iya dikau dia. Bertanya itu boleh, tapi mempertanyakan itu fatal. Betul loh. Oke. Takon niku krono gak ngerti, tapi nek mempertanyakan itu karena sanksi dengan kebenaran. Nggih. Takon niku krono karo ndi sing bener, nek mempertanyakan niku berarti sanksi karo sing bener. Jadi kaya apa sih sembahyang? Jadi pangeran itu gak butuh disembah. Tapi gini tadi umat ya kan jeng Nabi kok dikongon sembahyang barang. Mana lo? Selain kulo podo, bapak pangeran itu besuki cuci jaluk pacet. Mas, pangeran lambi nyari sakit kejar reno. Al jununu, fununu. Gendeng niku kake sing kayak so ngawiti makan nih terus ngawur niku. Masalahnya nih kaya intelek. Kuliah hari tapi lapo lo meneng-meneng jurusan ekonomi bakas masalah tahu gitu lo lapo menurut lo pemane terus nyeramai konjoni urusan tahu gitu salah jurusan mas melepuh usuludin utawa tarbiyah bagian mulang aja nih ekonomi bakasannya terus bakasannya maksiat si tak lama tengok di sini. Tarang iku nek gak mateng nyene gak blek. Iya, sawangane koyo enak dicokot kok wajib masyaallah. Nyes PHP tok lho uripe. Nggih, dadi dhek iku gak kroso di PHP karo urip niku gak kroso. Ridai di Qadiyah. Ragu dengan rukun iman ndak punya iman. Ragu dengan rukun Islam ndak jadi Islam. Sintok wis. Parah budi Gus, karo parah wis. Parah. Orang-orang yang mempertimbangkan terkait akalnya lebih tinggi dari apa yang telah menjadi pertimbangan-pertimbangan para ulama, mereka ini biasanya terjebak dalam kejumutan. Oh, nek bahasane kerening. Sik, permisi. Nih, sebenarnya gak nyebut ya. Itu belasannya. Ya, orang itu nempo nuripe jumat ya, wis ngono. Wis gak nganan, gak ngiwo. Akhirnya semuanya itu diragukan dengan alasan keilmuan. Sampai sesuatu yang sudah tertata rapi
Istilah ini sudah dikodifikasi dengan sangat baik sekali oleh para ulama. Para lo ya wis akeh wis. Sik gampange diureh-ureh. Nggih cangkem basa istilah. Bahasane dikeren-keren no, tapi isine belas gak kena dekonstruksi. Dekonstruksi ku opo sih maknane jawane? Ureh-ureh. Nek ditulis dekonstruksi ngono model kaya pointer ngono ya. Ada ya gak? Woi cik, menurut pendapat saya katanya ini sok dekonstruksi dulu ya apa kira-kira iku lak podo karo ono arek gak cocok karo bangunan iku mestine gak ngene terus dirubun dekone tekna iku cek ira-ira koyoke niki kok kono gone anune ya selak dikeplak wong kampung ta lah. Ya. Kating rubuhno bangunan iki ya dipikir dhisik iki engko gentine gendenge apa, gentine renge apa. Gentine temboke apa. Sing perlu dirubuhno sing di sing pancet ngadeg sing di ada perhitungan-perhitungan yang sangat kuat sekali terkait bangunan sebelum benar-benar direnovasi. Sekolah rek. Belum tahun bangunan teknik sipil. Jadi nek bangunan kaya ngene gak oleh gawe boto, nek bangunan iki renge gak ngene gak oleh gawe genteng niku pun ono. Lha wis rugal falum iki lho isuk dikeki genteng iki lho sing ngukur sapa? Lah ngono. Mancak genteng nek gak dunggahno maneh kakekmu sing nang jero kitir-kitir ndeng. Ya wakai gak diukur ketahanan hari ini. Ono ukurane cak sak meter iki beban dayane sak piro galvalum iku ono pisan. Mangkane terus dhuwure ya padha-padha galvalum ceke cocok. Dadak dimodifikasi dhewe galvalum galvalum genteng. Sing nang jero wiritan. Ketok cocok niku durung barang mesti aman. Niki sing perlu di ngoten. Ketok cocok niku durung barang mesti aman. Makane aja sok kemalan gaduk-gaduk nang ibadah sing gurung ana contone. Apa-apa yang menjadi ketentuan dari Kanjeng Nabi yang kemudian menjadi ketentuan para ulama. Ya wis jarno sakmu. Jarno sang. Soalnya nopo, kulo kali jenengan ni koyok wong loro, ulama-ulama ni ku koyok wong sing dadi dokter hati. Dokter hati. Makane warasi awak ni ku gak kak duduk no warasi hati. Warasi hati ni ku kadang-kadang awak sing halar sabopo. Masya Allah loro sing penting hati ini waras timbangannya awak sehat tapi hati ini bosok lu ngunul. Lah para ulama ini dokter hati duduk dokter awak duduk dokter awak mereka yang kemudian tahu dosis-dosis supaya hati gak kena penyakit gini hati gak kena penyakit gini hati gak kena penyakit gini. Beda dokter beda resep. Soalnya ketemu karo pabrik obat sing gak podo. Ngoten lho. Ketemu kiai iki diwewi wiritan ya badi pitu tok. Mari sembahyang. Ketemu kiai liyane satu. Benari sembahyang. Ketemu kiai iki diwe ayat kursi telu tok. Tapi sing buri dibaleni ping telu wala yang untuk hibu mawah wala aliyu nanti dibaleni ping telu keambaan dosis diminum setelah makan dongun setengah jam setelah makan ono sing gak diwe
ayat kursi pitu, diwehi ayat kursi 11, diwehi ayat kursi selikur, diwehi ayat kursi petambolo siji, diwehi ayat kursi petung bolo limo. Betul, dosis soalnya penyakitnya gak bodoh. Dia paracetamol jejer karo kafein kayak wong lanang supir-supir jadi dia gak ngantuk masih awal yang gerges diobatin itu ada daya tahan sih. Nah flu ini rada ada ini ganti paracetamol sampai pesudu efedri tapi ngombe tes langsung semaput lama no wes mangkane misore ditawulis gede selama minum obat ini dilarang mengendarai kendaraan bermotor. Lah walau podo-podo obat flu ne les nyetir yo gak sida waras lah nggih ya nggih nek gak garane wong loro ya lorone tambah wis ngono dah. Ini nambang ya wis ngene-ngene. Kelo niki lho sing bahasa mempertanyakan niku sakjane kaya ngeten iki. Ketoke meguru tapi asline sing digawe niku pikirane dhewe. Ketoke nggih syariati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi atine niki gak tau nyentel belas percaya karo Kanjeng Nabi. Diute guys entek Kanjeng Nabi. Ngeten. Modal ini terus kaya Kanjeng Nabi niku ana bujuke ya. Nah ini padahal ngerusak benar etika dia. Kok tutuk Kanjeng Nabi tutuk dosis sing dikene guru ngeten niki wae nek kejarah pun talah gendeng-gendeng sampean. Coba lakon-lakon gak percaya. Nis. Semodelnya di mix, mau tuh kok kiai kisah ini, kiai kisah ini, berarti jumlahnya 107. Nge, wes dikei dosis, wes dikei dosis lah, gue sadar. 500 miligram, gue berat, gue sadar. Tak lu cari ini dokter, kok dosisnya gak sama, dosisnya gue 250 gram, berarti sih bener itu 500 plus. Rongatu seket langsung pecah utai. Nah cobaan sih para temen para setamul betul ngatu seket sauntalan kasih tahu aras ngeluh nih muru-muru nolah aja. Iya, sing kuat menu paling yang gini kita pakai terus ngeblak menu dok. Sing gak kuat ya wes moro-moro terus dilogok nih gua disedot lambungnya nek nututi. Nek nututi ya wis, ya wassalam. Lho niku lak wonge langsung mati lah nek sing urusane dodo niku lak wonge jek urip. Tapi dodone sing mati. Tambah wiritan tambah ake gak tambah nemu dalan empuke ati, tapi ati niku tambah terus merongkong. Gak kena diulik-ulik. Ibaratnya ngene iki, iktikodiyah niki goyang. Lah nek wis urusane masalah iman, urusane masalah Islam, nek iktikodiyah goyah, ya jenenge sitok-tok. Ridah. Metu Bapak agama Islam. Yo tapi ngelacak ngene iki kan mboten iso sih. Ngoten lho. Mboten iso digeyang kita anggit. Iya nek iya lah nek gak. Saya jajal niki sak menten katae ten mriki niki sing bedakno, atine sing mantep karo Kanjeng Nabi sing ambek biasae kemalan mempertanyakan Kanjeng Nabi. Ketok napa mboten beda? Gak ketok. Lah terus waktu luwe kapan? Sopo sak menen niki sing kudu dipateni ayo. Bade-bade oh koyo ii kok pantes iki ngono. Menek nek tok prejengane raine ngono rai-raine murtad aja. Allah ya arkanul iman arkanul Islam. Nggih. Angel lacak-lacakane sing niki rita iki kok dia padahal niki sing asli rusak niku sing niki. Ngoten sing asli murtad niku sing niki kelas berat niki.
Nah, sing repot niku kadang-kadang ya cek sembahyang, ya cek ngaji, ya cek poso, ya cek zakat, ya cek haji. Ya cek haji. Ya cek syahadat barang tapi kok gak yakin karo syahadat itu. Ya ngene iki ora Islam dengan setengah hati, wis Islam seperempat hati, 10%. Ngono. Saya sebagai sepenting Islam lah, mau Indonesia itu kah Islam juga kah soal apa-apa kah enak belas ngelakuin sembarang kali. Yo wis bapak lah wis ngono lo. Islam mau goyang ini kita naik lah cala cahani ngono. Wong yo biasa jejer guyon kadang yo rokok joinan barang. Tapi sing siji mantep, sing siji belas gak mantep. Nanti yang satu ini tetep imane, sing siji ini pun korat karit imane. Nah terus kaya ngene iki faktuluhe ya apa? Bagaimana cara kita menghukumi apa yang ada dalam pikiran seseorang? Bagaimana cara kita menghukumi apa yang ada di dalam hati seseorang? Ini wis nahnu nahkum bil zahir. Sebagai sepenting kata jawabane lah ya wis. Berarti ini gak dipatah ini lagi ini gak ngelakono dawe kanjeng Nabi lah iya wakil mana ya ojo cidek-cidek karo wong sing ati ini gak mantep karo pangeran ya apa beda noni jajalan ya apa beda noni kadang sing ketok kau khusyuk dewe kemala sing asli ini paling gak mantep dewe khusyuk ini karena gak mantep kok. Nggih, bendino ngetes pangeran. Cek aku tak ngene sih, jajal di anu tak gak karo pangeran. Ya Allah, pangeran sak dites gak kualit aja. Eh, aku gak nyambut gawe, nang jane pangeran aku mau paling rezeki masa aku gak nyambut gawe gak lapo-lapo yo, tetep diwe rezeki. Lah kakek ini hari. Lah pangeran adikmu ta yo apa kok mencoba ya. Enten sing ngeten iku kadang. Tapi kan enten Gus critane tiyang sing ngoten-ngoten lho enten. Tapi tidak dalam rangka coba-coba. Nggih. Soale konsekuensi ini nopo iman. Ning Nabi Ibrahim mawon takon kaya ngoten niku langsung ditanggeri dikali pangeran. Qala walam tu'min. Lho gak percaya takon wae. Nggih. Lah wong jane kan Nabi Ibrahim, wong atine niku lho gak tau pedhot teko pangeran. Cuman kan kepengin lho. Balah. Dungge. Kula niki nggih muat. Walakin liat ma inna qalbi, tapi nggih supaya luwih mantep ngoten maksud kula. Kula ngomong bengok-bengok ngeten iki krana kula yakin sing kula bengok-bengok ngoten gene masyarakat niki bener. Tapi nek misale kula niki nyekseni dhewe masyaallah kan sing kula critakno niku saged beda. Jeneng Nabi Ibrahim niki njaluk undak-undakan ilmu, gak njaluk undak-undakan bayaran. Gak njaluk undak-undakan rezeki, dadak kakek ini ditiru ambek arek saiki tapi gak gelem nyambut gawe kok. Yes, ngene iki supaya atiku mantep ya sak gak nyambut gawe tapi nek anjane pangeran temenan oleh kowe rezeki aku jelas diwehi malaikat tingali kliwis kliwis aja direkna. Kate PHP pangeran di PHP dhewe. Jajal aja di sofa seminggu. Ya. Apa arene? Tadi uang ni kadang-kadang nemu coro tapi gak nemu tujuan. Akhirnya sing ditiru coro ni tok tujuannya gak podo. Macam tujuannya gak podo. Kaya tok ro bapak ibenisu nunggu nyepeda nang Mojokerto, nyepeda nang Mojokerto, nyepeda nang Mojokerto. Padahal nyebut gawe. Kata anak itu tiru-tiru nyepeda nang Mojokerto, nyepeda nang Mojokerto lapo. Ya mbantengi. Nah ini jembatan Surodinawan kudu meneng ngene debon-debon. Lapo lho kene tiru bapak.
Bapak ini benih si nyepeda ini mau Jakarta lah kaki umu ukur garu bapakmu lapo hari ini lagu ini tambah ngetek no duwe bapak ambil rokok anak gue di jembatan Kedal Kedul aja lu ditapuh malah ekat ayo apa usah ini kalau kali sampai ini ingat ini ini Nabi sholat para ulama ini gue sholat ini ya sholat sholat ya tapi kayak mang persis nun ini sholat di Kanjeng Nabi tadi koyo sholat di para ulama tadi koyo sing tuwek-tuwek ini gue tadi koyo kini sholat ini lo tambah ngentek no koyo ini wong tuwek-tuwek enggak tambah ngerusui langit sembahyang ini lo narget pangeran kok lo sembahyang lo gue sih awas yang menikah oleh rezeki kakek pangeran diancam hari ini eh gini gini mari sembahyang tetep gak oleh apa-apa ya mending gak sembahyang lo sakarmu lo mungkin gak sembahyang yang dunia ya gak apa-apa sila ya gak kecil belas tapi gini kita gak kerasa kadang-kadang ini kumbleset dan gini tiga dia maten lo natus dan gini tanggal dan gaya ini ke situ kok sakit sampai tiga dia ini ke goyah ini ke yonopo soalnya wong itu kadang-kadang luwe ngutama no akali dinimbang hati ini no no luwe ngutama no akali dinimbang hati ini wiki tok sing diandano intelligence. Boys lagi ini cek kena dipikir yo, dipikir cek kena digaduk-gaduk no, digaduk-gaduk no. Padahal gak maduk kadang-kadang niku. Dengge sepeda ontel niku duwe ban loro, sepeda motor iku yo duwe ban loro. Ono akhir-akhir bengkel waras no terus bani sepeda motor diganti sepeda ontel ayo. Kaono. Kaono soalnya nopo ketahanan ini wis gak podo beban yang ditanggung itu sudah ndak sama tapi saat ini wonten lho sepeda motor sing gawe bani sepeda motor koyo bani sepeda motor tapi duduk niku sepeda gunung-gunung sing bani mlempu-mlempu niku mosok tahu ya tiga sepeda motor kan mboten tetep niku bani sepeda motor tetep niku bani sepeda motor lho nek kreativitas seperti ini boleh soalnya gak ngelanggar pakem bani sepeda motor itu wipis no sampai pelekin ku koyok demok lemah tapi tetep bani sepeda motor duduk bani sepeda motor gak iso dijoli-joli niku gak iso maka nih bengkeli sepeda motor yo dewe bengkeli sepeda motor yo lah wong sak niki mboten nih lah nek padha-padha bane ngono ya mbok coba-coba ngono lho sepeda motor diganti bane mobil. Lha niku wis kabeh wong wis langsung nganggep gendeng wis ngono tok. Salah napa mboten enten. Dan itu tidak dianggap sebagai modifikasi. Kenapa? Karena melanggar pakem. Melanggar pakem. Makanya ini sama itu nanggone dalan ono sepeda motor kok bani 16 wis jelas duduk modifikasi wis niku dilebokno nanggone kriteria khusus wis ngono tok wis gak oleh ditiru gak oleh ditiru soalnya nopo siji ngerusak aturane pabrik nomor loro ngerusak garansi nomor telu ngerusak ilmu ngerusak ilmu si nomor papat mesti ngerusak sosial ngerusak sosial nah, sepeda motor jembari sok podo mek mobil lo mari wono wendek jadi si nomburi gak ketok trek-trek ngono ku terus liwat tengah dalan apa gak ngubui wong nah. Kalau kita ini terlalu kreatif dalam memodifikasi sesuatu sementara tidak dibarengi dengan pakem dan keilmuan yang mantap yang muncul itu bukan menambah manfaat tapi pasti menambah masalah.
ya wis diarani arek iki kreatif ya wis sebatas itu tok. Tapi terus kreatif iki gaya apa karo yo. Iki kira-kira ditiru ngono manfaate kanggo aku apa gak ono? Gak ono. Ngene yo wis. Sing paling enak niku ajane wis. Gak ngerti yo taklit wong awam mo. Terus kate lapo. Timbangane kok kebrosok mlebu nang gori rita etika dia. Misi pertama. Sing kedua enten jenenge rita fi'aliyah. Niki ketok. Soale perbuatan. Musyrik diketok nuliat nyembah prahola nyembah sa'liani Allah subhanahu wa ta'ala niki jenenge riddah fi'liyah. Riddah fi'liyah tapi apa wong-wong sing terus melebu nanggone riddah fi'liyah niki ya tetep faktulu ya tetep ditafsir Loh, tapi kan Kanjeng Nabi pun dawuh kaya ngeten lho. Kanjeng Nabi niku lho ya ngejarno yo, Mas. Nggih. Enten sahabat Kanjeng Nabi niku budal ten ngene Najran, itu biasa niku. Lah Najran niku nggone wong Kristen. Koptik. Ngaten. Salah si jenis sahabat iki kira gak gelem mulih malah akhirnya metu teko Islam ngalih nang nggone Kristen. Ubaidillah bin Jahsy. Diwatai ini kali Kanjeng Nabi. Boten. Ya pancet urip sampai mati. Mati karepe dhewe. Nah, ayo wani ngomong Kanjeng Nabi gak konsisten karo omongane dhewe. Melebu sing pertama sampean. Saya tak lah makanya ngomong itu kudu dipikir dhisik jati memang cari ini fak dulu tapi kok konjone dhewe lakoni ngono malah gak apa-apa napa niku tok boten Abdullah bin Ubay wis jelas-jelas wong munafik penggaweane niku fitnah tok tengene Kanjeng Nabi. Wis pokoke muka dua nih. Ketemu Kanjeng Nabi elek-elek kono. Musyrik ketemu musyrik elek-elek. Kanjeng Nabi, wis. Pakeh ini. Ketemu A dodol C, ketemu C dodol A. Ya Allah, tapi dijarno nih Kanjeng Nabi. Jarang sak mati-mati ini. Sak mati-mati. Insyaallah. Jenten wong nuduh Kanjeng Nabi gak adil. Dul wazirah tami. Ya wong niku wani nyacat Kanjeng Nabi niku gak adil ya berarti nuduhne Kanjeng Nabi niku duduk nabi. Yo, ya bali nang ngene sing pertama mah wis pecah wis jelas ridah iki Khadijah. Tapi dijarno karo Kanjeng Nabi. Dijarno. Mboten napa-napa. Ki mboten masalah mboten napa-napa ning ngoten. Tapi ternyata tidak seperti yang terjadi. Nantinya ada yang terbang patuhi. Wis mlebu Islam. Tapi yang buru buka naik ke mlebu Islam akhirnya baru sadar balik nang ngene Kanjeng Nabi Muhammad Nas tak cabut oleh ku beat mang kau kasih to mulut Islam kasih to anjenam janam mesum to gen apa berarti kan ukuran ni fak dulu ni ku dibuatkan terhadap terkait dengan berubahnya keyakinan di dalam hati nonton tidak terkait dengan berubahnya iman di dalam hati tapi lebih terkait terhadap potensi bahaya orang yang murtad ini potensi. Nah kalau potensi kita terbukti faktulu perangono perangono
Contoh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Moro-moro sakobila gak gelem bayar zakat. Soalnya rumah sani nek Kanjeng Nabi wis mati ya berarti opo-opo sing wajib zaman Kanjeng Nabi saiki wis gak wajib maneh. Tadi dikoar-koarno. Ngoten lho, golek pengikut. Ayo diperangi waktu lu. Ngoten. Tapi suwali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Niku enten sakobila malah. Anak buah Bakar bin Wel murtad metu, tapi kata diperangi kali para sahabat boten oleh kali Sayyidina Umar bin Khattab pada khalifah ojo. Soalnya apa? Karena orangnya ndak punya potensi bahaya sama sekali. Artinya nopo didakwai dijak balik niki cek kemungkinan iso. Lah nek ono kafir gara-gara murtad pateni kafir gara-gara murtad pateni. Lah mulun rokok kabeh lah. Mulun rokok kabeh. Lah kene ndak wai sapa terusan. Kalau setiap orang yang tidak beragama Islam itu harus diperangi. Wah kene sak donya niki sing kare wong Islam tok. Dan yo sepi ini. Iya. Lah nek niku dimulai ke zamane Kanjeng Nabi mesti ini sing urip sak monten katae niku gantun Kanjeng Nabi sak kanca-kancane tok pun. Satu nyentek nyata ini kan boten soalnya apa gikrono no wong ini kembali Islam itu ketok soalnya apa enten sasaran ya sing si sasar ya gini-gini bahasa ini gini ku dadung kepuntir bahasa keren ini ku paradok lakotin sih gini nek pedok wong kafir dia maneman dijak mlebu Islam tapi nek pedok wong Islam malah dikafir-kafir. Ais. Mau ndelindungnya nek aja. Ere sing nomor 3 niki kula kali sampean. Riddah qauliyah. Murtad gara-gara kakean ngomong. Ini tentu, makanya kakean niku gak enak. Kabehnya kakean niku gak enak. Jadi ngomong nyenyek-nyenyek Quran, nyenyek-nyenyek pangeran, nyenyek-nyenyek Kanjeng Nabi. Ini termasuk riddah qauliyah. Riddah qauliyah. Meneng-meneng koncone di musyrik-musyrik no, di kafir-kafir no. Niki nggih riddah qauliyah saja. Tidak meyakini keimanan seseorang itu pada dasarnya tidak yakin dengan adanya hidayahnya Allah Subhanahu ayo wis lah cewek sahadat ya wis talah cek sahadat Islam menurut lu kok cek angeli wadik terus diurek-urek hati ini wis lah temenan tak gaya wis apa sih ngeru apa sih ngeru. Mboten enten, makane hukumi kaya ngeten iki mboten iso dihukumi secara dohir karena bali eten gani iktikodiyah male. Iktikodiyah male. Yo cari syahadat tapi gak sembahyang. Ya sapa ngerti durung iso. Sapa ngerti durung tergerak meru. Tapi bukan berarti tidak percaya bahwa salat itu adalah ajaran dari Kanjeng Nabi, sesuatu yang telah ditentukan wajib oleh Allah Subhanahu ayo ngene kok nek ngerti wis istighfar istighfar dewe. Tapi wong niku nek wis kadung gak yakin gak mungkin istighfar. Masih nglakoni. Nglakoni Allah Akbar. Sajane gak yo bojone aku sembahyang ngene. Lha terus lah apa? Untung ya kula malaikat wis langsung tak kowoplak mbek buku ngono. Matamu nuto wis langsung lakon lapo jungkar jungkir nek gak yakin nuto pencitraan mas nah umur anak tak miraku nuto astagfirullahaladzim qauliyah niki sing kula kali jenengan nu kadang-kadang keprucut nggo tembriki ngaten tidak napa nggih tidak merasa bahwa seringkali dalam sehari itu kita ini ternyata murtad berkali-kali. Murtad berkali-kali.
anjen balik ini ku gampang. Kabeh mazhab ngakoni balik ini ku gampang. Cukup sadar. Nah karena balik ini gampang, mesti ini hukum setelah masuk niki juga lebih halus. Ngoten. Lha nek terus wae fak dulu ngene iki lama linci-linciman mumpung durung sadat maneh bacaan. Gue nek wis sadat kae yo dibaca blok. Ya Allah. Lah sak niki niku kan kata wong niku ngukur imane wong liya. Hanya dari tampilan luar. Hanya blind. Ngoten. Hanya blind. Nah, Kanjeng Nabi niku nggih tetep meskipun dawuh kaya ngeten iki dalam konteks tertentu. Siji, nek anjene wong niku gara-gara murtad niku terus berbahaya bagi masyarakat, ayo kaya ngene iki perlu ditandangi. Nggih. Nek metu gaplek ini gak apa-apa, nek metu gatel ini yo disasa wis ngono tok ae. Yo aja langsung dipateni. Antem ngono tok ae. Kayak kegeman kan metu-metu atau anu gak apa-apa tapi nyocot mulam dan angin ini kan yes beres gak apa-apa peringatan dulu soalnya pada masa-masa tertentu yang jadinya kudu ditandangi kalau muncul potensi berbahaya pemane sampai misalnya wayai perang ono sing murtad terus baru belot nang musuh oh ya sasaran pertama wis niku hukum perang wis wis jelas jadi sasaran pertama. Napa kaya wong-wong munafik Madinah niku kok suwi gak ditandang-tandangi niku. Soale sik tetep sak kubu e. Cerdase lak to mriku sik. Kok coba ombelot ngono wis jelas wis karuan. Hukume niku langsung jelas. Waktu lu sikat bro ngono to wis. Maya kok. Adek wani belot kono ya wis berarti wong kono. Nah ini mboten nih, pancen tuh kene tapi ngerus gitu teko jero masyaallah. Oh. Nggih. Jadi napa nggih? Lah sing bahaya niku mboten musuh teko njaba. Dalam strategi perang itu yang berbahaya itu sebenarnya bukan musuh dari luar. Tapi yang memusuhi dari dalam. Sing ngetok nyedulur nyemana nih malah kadang-kadang lebih berbahaya daripada sing melo-melo musuhi nggih melo-melo musuhi tapi yo gak usah terus kewaspadaan tingkat tinggi ngono-ngono saiki nek ngono kancaku tak screening kabeh lapo lapo sing gak usah gumul yo gumul waspada itu boleh. Tapi terlalu waspada itu nggih berbahaya. Iki kok kak gini, iki kok kak gini. Lah apa meneng-meneng koncone terus dianggap kaya wong gimana ae ana. Wah siki kok nek kira-kira tak wae ngene kak gini, kok tak wae ngene kak gini. Aku ngomong ngene kak gini. Lah apa wis jane ngomong ya ngomong, kok gak ngomong ya gak usah ngomong. Ngwae ya ngwae ono kaya yo gak apa-apa wis ngono tok. Soalnya gini gua pedoman sing paling kuat Painur itu angkul di aibin kalilah. Wong niku nek atine niki wis nrimo. Ngono, wis klik. Angkul di aibin ketok cacat-cacate. Napa jenenge jejerin kuwi ya kalilah. Memaklumi. Memaklumi. Wong jane bleke terus lapo. Bojo-bojoku dhewe masa tak sawang-sawang ngarep buri padha wae bojoku ae ya tak lem-lem kali lah tapi yang kata ini seperti itu til masabiya nek jenenge ati niki gak pas diapi ya apa ya tambah gak pas wis ngono apa maneh gak lapo-lapo wong gak lapo-lapo kadang-kadang dianggap ono apa pun dahne yo ngopo ade meneng yo salah obah yo nek ngene iki nek kula wis jeneng wis tok sak karepku
rasa-rasa nono ngono to kok sing akhire ngombe pil yo kok. Wis dikayek apa sih. Lho tapi ya seperti ini akan selalu ada. Saman urip teng ngene komunitas model yo napa mawon mesti diwehi pangeran koyo ngene. Gak iso gak. Enggak seru lah urip nang donya nek gak nemu ngene-ngene iki. Ya semoga itu muka-muka gak ada di sini ini gue sedih ya gak koro-koro lo dodolnya diobong-obong dewe ketok obong, ketok obong, ketok obong lapo ya lapo ini keloro bedik didik tambah tak beda ini pada aku jelas kobong di tenon halo gitu, tak masih aku di kemudian, tidak mendek bangun aku tambah di panas panas. Ya Allah, karun ya dodo nih kobong murung gue. Kau ni yo apa sih gue tambah kok paham hari apa? Kau sejak kobong dodo oma bawa bro gitu. Eh, sementara wala kan. Kau ni lebih seru nyari kau kak seneng rekon. Kata gini lu tambah tak pol pol. Ya Allah, rotok ngeman ngono lho, rotok ngeman. Areng ngene ku yo ojo nemen-nemen sano. Tapi lha terus yo opo lho. Mboten kene diudi-u di hari ini model ngene ku san. Nggih. Kula ben niku natos. Tidak ngene niku natos kali ya ini. Kaiso. Anu, kaiso. Ono penyakit papat iku. Nek diudeg-udeg. Salah siji cukul mesti liyane melok cukul. Liyane melok cukul. Ana. Lah iki nek gak diati-ati ya cukul kabeh. Terus nek wis kadung cukul, oh, wangel ilang-ilangane. Soale apa? Nek oleh ngresi iki gak tuntas, siji cukul maneh, sing telu melok cukul pisan. Lho, tapi cukule lho nang jero ati. Nek sing cukul sitok-tok, pemung durung gedhe dibabati gak masalah. Tapi nek wis papat iki kadung cukul kabeh, sing telu dikepras, siji je urip, papat nggak cukul kabeh. Cukul maneh. Cukul maneh, cukul maneh. Malah lengkoyok panu arene. Lengge. Nemplek nang geger sitok dijarno. Sak geger. Langsung bleng. Ngono. Tapi ya wong iso nyamar. Kok sangar geger sampean. Ngene iki bantu wong peta iki ndak. Loh, nek wis ngono ku ditambani ya sakno sing ditambani. Mosok sak geger disuntuki kalpanak. Kemarin itu gak terima ngiliri ndak bisa disemaput no disik bareng itu ya pun tak bius kemarin itu baru tak kayak kalpana gak sak gojur kan ya loro kape ini mau ini kena wis kena papat niki ya sini ku mau lu iso sadar nih kena wis disemaput no disik dodo nih tapi sing iso nyemaput no gitu nih kayak Allah subhanahu mantap, coba ini ku kudu unik dan luar biasa. Tapi nggih ngoten, wong nek kecukulan papat iki wis padha karo nantang njaluk coba. Napa papat niku meni. Al-Fatihah. Ya kana butuh ya kana stai ini dina surah termustaqim surah taladina kentali iman mantu pali iman amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.